apa sih wong ayu? Kayak pusing mau tek deleng-delengaken ku alis tepung bang. Jare pengen janjian karo Kang Mas. Mapan Kang Mas wis tekan muni wong ayu. Coba ngomong sayang. Maksude kakang keder pisan bahase isin wira kenang sapa mampan kakangku setia. Percaya kakangku wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin pasti dikawin. Coba bruk ngomong bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran. Apa no? Wis duwe anu ayu duwe plembungan ai jadi sing mau perengat-perengut bening Kang Masku. Senoko lagi ngisi, lagi meteng wong ayu. Aja wadir sayang, Kang Mas bakal tanggung jawab wong ayu. Dudulan nange Kang Mas sayang. Ngomong priben maksude kakang keder pisan bahase isin wirang kenang sapa mampan kakangku setia. Ora bakal wong ayu percaya kakangku wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin pasti dikawin. Coba bruk ngomong bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran.
bakal tanggung jawab sayang. Kakang ke rumah naruh benih cinta. Tapi Kang Mas pengen takon wong ayu. Apa sih ada ning jero wetenge senok? Iku bener estu sing Kakang sawiji wong ayu. Pakaiane bener, suki kita asar wong kone Kang Mas bakal ngelamar sira sayang. Maksudnya kakang keder pisan bahasa isin wira kenang sapa mampan kakangku setia. Percaya kakang ki wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin pasti dikasih. Coba bruk ngomongan bari ati kakang bohongan apa sih dah dipikiran.